sampun sukmelan ayak-ayakan pinangka sa runganing gesang kangge ningali agal alising sageta srempek ing pagesanganipun Mas Muti ingkang mugi kangge palaran 11 warni utawi winatanan patok kalih ingkang angka setunggal wijil werginipun lahir kita sami sakderengipun lahir wonten ing alam donya dipun kandhut ibunipun sowang-sowang wonten salebetipun dua garba lajeng kalairaken wonten ing alam donya. Dene wijil menika dipun anggit panjenenganipun Sunan Geseng. Sasampunipun lair nom-noman anggitanipun Sunan Negeri. Sasampun nom-noman asmara Ndana. Menika para sinoman banjur ketaman lara asmara tegesipun tresna lain jenis. Sing lanang tresna wong wadon, sing wadon tresna sing lanang. Menika gendhingipun asmara Ndana anggitanipun Sunan Negeri Kedaton. Kinanti urae